Lawang aku ki ya merem. Wah, tidak takut kalau tidak salah lagunya ya, merem. Iya. Lawang aku ki melek salah loh doa aku ki. Apa iya? Melek salah aku. Nah makanya saya merem saja. Wah, aku merem luput. Yalah Gusti, nyuwun ngapura. Apot-apote golek duit lah dene kene. Mas Toban. Serampat, Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tolong ceritakan kita sekarang itu HKSN. Sampai rumah, kok apa yang beri kok mulek kan? Apa? Mulek kok mulek ya tak guga kok angel. Nggih, dagelan itu nek pas ketemu sindian sing ayu-ayu si, malah si, kaya si. Ngomong karo Pak Dalang. Nah, wicanten kalian Romo Dalang menika kowe iki wong pucung lho, Pak. Aku ya wong pucung. Subo sitane tata krama ki sembah sungkem sik lho. Ora ngomong ae. Berarti dalang ibarate ratu. Ratu lho, kapten kesebelasan bengi iki. Nek arep ngomong kudu nyembah. Nyembah sik. Lah nek aku jagongan sewengi lak nyembah tok ora leren-leren. Alah ya wis nyembah dhisik ngono kae. Dadi ngaturke ngene kae. Jangan sih. Aturaken sungkem pangabekti mugi kunjung. Iya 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 iya. Andik wis tak tampa. Sumpah ora, aku wong pucung lho. Oh, iso aku ya wong pucung lahir ya nang pucung aku padha. Tapi gedhemu ning mbok tape ngono. Lah. Segede mbok tape. Aku gedhe nang di nang Soka dek yo. Kowe ngarep ngisin-ngisin ya, aku disawang wong pucung camat ah, roh aku hormat awalah tingkahmu sing ora karu-karuan kok yo. Nyembah jungkel ya karo oh. Ya sing biasa lho nuwun sewu lho yeah. Bujange iya yeah, nak kranten kula piyambak menika iya iya dangu mboten oh, panggil apik-apik kok edan kowe semalah ngomong kok jujur kok terus kowe ngene lah terus karep piye? Alhamdulillah sumber pucung termasuk tuan rumah hari. Iya, iya HKSN. HKSN. KSN. Eh ngerti maksudnya HKSN ora? Ya, maksudnya? Maksudnya nyapa? Maksudnya arep turu apa arep nginep? Kan terserah. Artine iki lho. Lah sing ngerti artine ya sing duwe HKSN. Bener. Macane iki lho. Oh. Au. Macane. Ao. Ngomong karo kowe iki angel kok ya. Lah angel rasa mbok garap. Yang dipanjangke iki lho. AKS. Aduh. Kuwi ngomong karo kowe iki repot. Nek repot rasa teko titip. Kaya bowoh ae. AKSN yo. Apa ta? Hari Kesetiakawanan Sosial Nasional. Berarti pinter ngono lho, tepuk tangan. Berarti karo kanca kudu setia. Bisa no. Ora karo kanca to ya karo sedulur warga besar Indonesia iki kudune ya bersatu setia kawan ngono kae. Kanca kuwi sadurunge dadi DPR tak setiani bareng dadi DPR gak setia blas sih. Piye bisa? Oh, jenenge anu. Tapi
koncoku saiki wis gak dadi DPR. Mati ya. Wis mati ya. Enggak salah. Si mati. Ora pensiunan DPR dadi ansip rumang sak. Yo ono. HKSN kuwi iki mau enek perintah saka Pak Bupati iki nandur tanduran gitu. Ben iki usum mudane ora banjir ora erosi barang gitu. Wah, iya, nggih saestu bujange kula nandur dilalah ya wis gak sukses sih. Wis ora sukses nandur piye? Karepku ya ben tak omongkon pereng ngene. Pereng. Ini tak tanduri wit. Nek longsor. Ning dhuwur pereng iki. Dhuwur pereng. Mati kuwi, ora subur nandurmu kleru kok. Nandur sembarang wit-witan iki ning papan isor jelundangan ngono kae angger gampang kena banyu mesti subur. Nek gampang kena banyu mesti subur no. Rambut? Rambut iki ya ngono angger gelek kena banyu sering kena banyu dikeramasi gembel to rambut iki. Alis barang ora pati gembel soalnya ora pati dikeramasi. Iya ta? Brengos. Brengos barang ora pati gembel mosok enek keramas brengos ya ora mung rambut iki gembel. Saiki ono. Iya. Kenaan banyu terus gak rukul. Ilat. Ilat nek banyu bendino kok ora ono rambute. Ha umpama enek rambute ilatku ora merosak ngono karo mangsamu kok ya ngomong sak kepenake dhewe. Ha kowe ora tau ngrasakne wong aku senajan to arep piye-piye kepengin sinau pertanian. Oh, nandur tebu. Sae. Sae. Nandur tebu. Mburi omah. Tebu mburi omah iki. Heeh. Alah tak pangan wingi anyep ora. Oh, ya. Tebu rong wulan kok pangan ya anyep goblok. Loh, perkara niki piye kok tak panane iki sing salah sing nandur apa piye? Ngene lho, sing salah sing mangan. Aku iso barang nek enom kuwi dipangan mesti ora enak, nek wis tuwek enak. Contoh pelem, poh. Ya enom. Enom pencet kok pangan kiyer-kiyer kowe nek tuwek legi. Ku poh. Duren, duren. Enom mbok ambu sampe bosok raimu ora mambu. Nek wis tuwek liwat tok, wah duren ngono lho. Sik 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 aku takon. Sik sik sik. Bung kae. Enggak pring enom to. Heeh. Ah enake kaya ngono dijangan lodeh enak mendahe sing tuwek ayo. Ayo. Iya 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 iya. Bung kae lho, iki lak pring enom to. Dipangan iki lak enak to. Ha iki mes iku sik enom lho, mendah sing tuwek lho piye. Iso dadi rai gedhek le. Nek ngono kuwi jangan ana tewel gedhek kae lho. Ha kaya ora masuk akal kok ya. Ngawur tok ae. Masuk akal tanduran cek HK sak liyane HKSN dawuhe biyung cangik iki mau iki ya peringatan hari ibu lho hari ibu ibu ki saka terminologi bahasa Arab kowe ngerti terminologi bra terminologi ngerti apa artine sing gak ero makanya kaya hari ibu termasuk sinden teko Amerika Serikat lah iya luar biasa tapi aja sampai mbak jangan sampai mau disingkat AS loh kok iso? Arek Soko loh murah arek Soko rong atus sak bire wis ana wah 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 ngawur cok kowe hari ibu kenapa kok diperingati. Iya, iya toh. Hari ibu. Hari ibu. HKSN barang iki kenapa kok diperingati? Oleh sebab itu saat itu sing diarani kawula ana ing tanah Jawa khususe. Iya toh. Umume ning Indonesia iki kabeh sayekti dadi bersatu melawan penjajah. Wong biyen semboyane sekali merdeka. Lho, iki wong biyen. Wong biyen. Wong saiki merdeka sekali. Lho. Sekali merdeka wong biyen, wong saiki merdeka. Merdeka sekali. Artinya merdeka sekali. Yo kepingin bebas urip bahasa iki bebas toh. Bebas. Kowe ndak belajar tentang ilmu Islam. Bagaimana sosok manusia ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Wah, ini. Tuwek, ilmu tuwek, ilmu tuwek. Kira ra wong gendeng ndak iso iki, ilmu tuwek iki. Mboten sing kula gumuni. Aku ngene iki mbok takoni yo deg-degan ta. Sing kula gumuni lho pensiunan maling kok eling Allah Subhanahu wa taala. Lah timbange kiai pensiun dadi maling. Iya, bagus. Lebih bagus, ya podo elek ini lebih bagus. Alung maling pensiun, tadi germo pensiun. Germo pensiun, tadi mau balik apa? Lalu mau balik pensiun, tadi germo. Masa terus ini kono kudungan kabeh ngono. Bajutnya keteranganmu mau lah. Gini loh. Iya. Manusia ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Yeah. Dikatakan bebas, belum tentu bisa bebas.
Aku iso ora iso. Upamane wong adus nek kali jati kuwi ngarepe ke lurah kuwi wedok kuwi bojone yoyo kuwi. Yoyo ngono. Yoyo. Rasa mbok congorne ngono. Lah ngono kuwi nek wong adus nun sewu cange. Seneng gak, Bas? Adus jebur-jebur karo wong adus. Bebas to. Ning kali ono sapi liwat meneng ae wong dudukan. Ning bareng ono wong liwat upamane pai mau liwat. Ndodok. Kurang bebas kan? Kepengin bebas dek ngadeg. Iya. Mesthi nek ngadeg ki gawe anduk, kleru anduk cilik. Tutupi mek kene tok. Lah sing kene ora. Bebase ning ndi? Iya ya. Jarene Biyung Cangkir iki maksude ki bebas sing bertanggung jawab. Oh iya. Bebas tapi bertanggung jawab. Bebas ngono lho. Ora bebas piye-piye ngono ora. Iki ning bumi Nuswantara ning Indonesia bebas sing bertanggung jawab. Nggih, dadi pemane mripate mletik kan, mripate mletik. Pinter. Mripate mletik. Kula lho, picek berarti kowe. Nggih, iki tabrak becak. Utek iki lho, Biyung, gak sejan. Nggih, tenan. Aku yo ngatekno karo bojange iki lho. Bojange iki arep ndalang ning kene iki arep gawe dagelan luar Kabupaten Malang, luar Malang Raya. Iya, Mas Teman, nggih Pak. Ki dagelane teko Medion, ah monggo nek swara panjenengan kepingin kurang monggo. Wah, lah wong dagelan Kabupaten Malang lucu-lucu lho. Karo mereka ya aja ngono kasar. Kare maling ke, iki daftar pilihan tetap lak ya wis ta. Apa ya enek pemilih bon-bonan? Ndak enek. Ya ora enek, mulane ya Malang. Wis, alhamdulillah alam panjenenganipun apik-apik. Bapak Haji Muhammad Sunaryo yang pengamatan ingkang kagungan garwa Bu Cangik menika nggih ampun matur nuwun nggih nggih mulane Ragnaryo iki saiki dapuk dadi Biyung tak tutuke mau apa nek ibu ki saka tembung arabe ki umi artine umi ki bisa rakyat bisa pemimpin sebab rakyat utawa pemimpin ki metune saka guwa garbane ibu guwa garbane ibu seriale disini karo gua hantu iya so malah serial nek gue muni gua garbo nun sewu lo rodo kelingan jaman lahiri anak kulo sing nomor luru anakmu piro to kabeh anakmu piro to tigo oh ya pe lo jare loro telu jare mu loro saiki ngomong telu iki lo sing loro lo sing siji mati lo kersane Allah enggak tak pangan dhewe rumah saya merujak ya mati kersane Allah oh, anak kula nomor loro menika mbobote niki nyidame pun aneh-aneh jam 12 bengi njaluk tukokne anggur padahal musime pete lah bingung to golek musim pete njaluk anggur njaluke anggur bojomu heeh musime pete ya masa tak tukokno pete ya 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 nah nek omongnya mau pete ra apa-apa nek nguyuh ngrujuke kesel wah kesel nyirami ya ya nah mantun ngoten pun wayahe nglair kalau beto tenggene KUA loh iku lah lu jak omong kok lalu emang mecenget juga neng ya terserah wong sing duwe bojo aku kok sing tukang ngurusi wong lair-lair lho BKIA lah iya kuwi oleh kula ne KUA lho delok ning pocong lho ngedan iki ono wengkel wah angel ngomong karo kowe angel rasa mbok garap rumah sama ujian bareng ngomong-ngomong itu bingung oh zaman semuanya itu orang enak oh jenenge kol orang enak enaknya dokar dokarnya Wak Bari ini ku wah rotolon suka gitu ya Wak Bari lo tupaknya dokar belang aku mau pundang gini kok BKI aku no melebu belang melebu belang terus pasti tak koni kalau bidane napa niki dan sinten lo Pak Topan oh Pak Topan to RT Songo nggih sinten apal bojo kula iya Mas mlebu jam mlebu lah aku arep mlebu ora oleh jaman biyen ora oleh wong mlebu yo no Pak Topan ora sah mlebu engko nek putrane lahir e tak julek anu tak celuk wis bareng ngono kula enteni sedelok waten mau bojoku sawet oh bayi ini lahir klotak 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 gretebuk ngono bayi ini lahir bayi lahir bojoku mancal bidan bidane nabrak lemari guling sekedap male bidane medal gitu Pak Topan nggih Bu putrane pun lahir alhamdulillah bidane nggih megel ne alhamdulillah lahir napa Bu nggih lahir tiang Pak kok mboten ketek aku ya
Wong maksud kaya ngono kaya tiyang ya. Mboten maksud iki lahir lanang apa wedok? Lahir jaler apa istri? Alah, lanang Pak Topan. Alhamdulillah kaya kowe iki. Irunge kaya ibuke. Lah iki lho irunge. Alah, lah iki irunge. Mesti mbangir ngono. Bathuke kaya ibuke. Bathuke ngono kan. Manuke kaya bapake. Iki. Berarti jarang bayi. Bidan iki mang. Nggih iso ngomuni ngono. Bidan lambang lembeng. Bidane lembeng men bidane. Nggih, bidane pancen rotok lembeng. Terus nggih Pak Topan teneng Butopan iki alit, laire bayi ini gede, nggih kepeksa dijahit. Lho, nggih Bu sampean jahit, pokoke kula sampean ngengehi aku yo ngono. Sik sik. Iya iya. Kuwi bener lho, kuwi bener kuwi. Ngengehi. Rumah sampe ki diobras apa ngene? Karo bidan arep dijahit. Kowe njaluk dingengehi. Sing dijahit iki opo? Enggak, aku njaluk ngengane boleh kok njunjung bojoku sarungku suwek ngono lho. Mulai dijahit kabel aku riwar iki to. Iya bener bener. Lho diaturi ya. Kula niki ilmiah ngoten lho. Ilmiah ya. Wong edan iki ngawur cah ngono ya mbok omong kene kene. Lah tak mono ning njaba ya ana wong rungono. Ya tegese iki laire anakmu ki lewat bojomu ki lahir di sesar apa dipiye ngono lho. Kok sesar malah buyar wetenge bojo wong sesar ngene ngene bareng tulit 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 ngono. Sing saya sesar. Aja. Coba ngomong karo kowe repot kok tenan kok. Ya omongne repot rasa teko. Rupa sewu, Bu. Nggih. Nuwun sewu, Bu Jange. Iya iya iya. Sak liyane HKSN hari Ibu iki menyambut tahun baru. Loh. Tahun baru tahun 2014 ki kelebu tahun politik. Loh. Nek manut feng shui kuwi tahun kodok. Wuh. Dadi kodok iki udane akeh tahun 2014 ki usume kodok iki watake piye? Mencolot to. Mencolot nggih. Nah, berarti tahun 14 mencolot ana mencolot ini biasa. Berarti tahun 2014 iki akeh politik sing mencela-mencele. Ya. Loh, mergo kodok hidupnya di dua dunia. Betul, betul. Di alam, air dan di darat. Alam dua alam. Nah, dua alam. Berani alam tarokaifa fa'ala. Iki malah ayat to iki. Tegese tahun politik iki bakal iki enek sing diarani pilihan legislatif. Pilihan presiden. Ki ngomong babakan politik. Politik ki politik is the art possible and impossible. Kowe ngerti ora? Ayo. Aku yo jero iki. Ya Allah, lek ngomongne dari Mbak Mega dari impossible. Nah. Impossible. Karena very sample katanya dia. Yes. Very sample. Politik politik is the art possible and impossible. Iku kepanjangan. Nek tulisan kini coblosen nomor iki ngono tok. Apa jangan ramudang. Wah, iki politik. Jadi politik iki seni, permainan. Yang mungkin bisa tidak mungkin, yang tidak mungkin bisa mungkin. Mulane kowe kudu duwe prinsip angger milih calon legislatif barang kudu duwe prinsip kowe kudu duwe angger-angger. Nun saya Pak Jono ini mboten kampanye lho nggih. Cuma kepingin wong-wonge aja ngantek. Lho iya no, soalnya wong negara iki bakal dudu sing mimpin, sing milih kuwi sing nentokke. Mulane aja nganti golput sebab suaramu adalah menawarkan nafsu bangsa dan negaramu. Lho, aja golput suaraku. Iya. Lah ngono taun mbok wingi direkam ae pas aku adan iku ora suaraku. Suape iki sen tegese iki nyoblos. Oh iya. Nyoblos iki lho. Terus pilihan sapa? Sing sementara sih mengayomi kini provinsi. Iya, iya. Mari provinsi terus daerah. Lah iya toh. Pertama cukup provinsi ya. Aku duwe angger-angger. Neng buku ki wis ngunekke menawa wong milih pemimpin sing sepisan kuwi alim. Apik kelakuane. Sing ngongko loro. Sik, alim tukang las nggonku ki ora apik lho. Ki akhlak. Oh, akhlak. Akhlak. Alim itu alus. Alus, meneng. Sing ngongko loro ki fasih. Ngerti marang apa sing bakal kale diamanahne kuwi. Dadi paham tentang paham akhir mau. Iya, fasih kuwi. Mulane serane nek wong liya pilihan ki ene. Wis ditengono tok ae. Wedok-wedok iki. Sopo kowe? Ngecek. Iki. Awur tok. Wong edan. Sing ngedep wayang lho.
Mesti ngedep wayang ora mungkin dadi DPR. Aku iso. Bakul wayang. Si, aja nesu lho. Ngedep warung. Ngedep warung, bakul warung. Ngedep semongko. Bakul semongko. Ngedep wayang. Bakul wayang. Iya ya. Bakul wayang. Iya, iya, iya. Kau nak milih penjenengan ini, wis. Pimpindu ini insya Allah. Loh iya, no. Karo meneh milih pedagang ini biasanya perhitungan. Sing tegese ini politikus sing background-e, sing artine latar belakang. Bener, bener, mungsuh pedagang mung medit. Loh. Apa-apa nek mboten semanten mboten sumpah kuwi. Nggonku lek tukirah omahe saka rada kene. Ya, hotel saka. Hotel pemanyan daerah kula mriku. Oh. Gawa pitik. Nani yo, hotel pitik. Gawa apa? Lek mulu ora dirokok. Tak takoni, pira lek? Swidak. Ya. Terus? Oh, 50 lek. Alah, mbok picek mang dinyang 75. Aduh. Kamu kok mau dinyang apa ora? Ya mbo. Kok iso? Terus bareng. Ya, bareng pitike payu iki dijaluk sing wedok. Ah, sing lanang njaluk iki dikrokok. Nah, 10. Rokok apa 10 iki, mbok? Nek gak samono ya gak. Medit bener-bener dagang medit. Mulane kowe milih caleg iki bakal iki figur. Mulane delok latar belakangnya. Lho. Oleh latar belakang enggak iso. Lek latare mburi wong arep aku ro. Arep latare ombo maksudmu. Kuwi nek tegese iki dadi calon iso nanggap wayang, nanggap ludruk. Tegese iki background-ne iki lho. Background iki mau ngajak iki background mburi iki lho. Lho, lho iki lho. Background mburi iki. Dadi putu. Wis, kowe orang pekok iki repot. Iki dagelan lugu kok biang niki. Maksudnya piye to? Ya. Tegese iki background-ne iki artinya ini apa pengusaha? Nah terus yang mau pilih calon ini apa? Aku milih panggah milih dalang. Kok nyapa milih dalang? Loh pengertian no dalang. Tenan tuh. Loh iya. Tenan nih dalang ini pengertian. Kok mau kurang? Loh gini gini kok mau sanggungnya dagelan kurang ya ditambahi karo gini. Aku enggak. Loh kok iso? Anakku duwe dispacari dalang rong dina tak seneni. Kok iso? Dalang sini wong budrek. Sik. Tukang ngamuk tuh leh. Sik. Menjalan mireng tuh. Kerungu aku. Majeng beri kemana? Halang. Wadah dosa deh. Dalangi marai budrek. Iya. Tau kan sing lanang dalang, sing wedok. Wong biasa. Iya. Pak, sesuk tuku beras ya. Iya. Dalangi jawab. Oh. Nyene ini lagi. Karo pulsa. Oh. Lais nesu. Tok. Oh. Sing wedok melawu ayu. Dalang ini budrek kan. Tapi dalang gonku nek dalang iki. Nah, coba kowe muni dalang kene ora bayar. Aku ning Surabaya aku dijak tenan kok kurang pan, kirang Pak tambahi. Tambahi bayaran iki. Amplop. Berarti enek bayarane tambah. Maune duwike ora ana amplopan ditambahi amplop ngono. Dadi ora tambah gelas. Nggih, anu ngapunten niku dalang nggen kula. Iya ya wis mati. Oh, mangkono nek Surabaya nek kowe mari ngomong kono Surabaya. Tapi Surabaya duduk Pak Naryo. Lah sapa nek dalang kono? Nek enggak salah Balok. Dalang oh Balok kami tuwa kene. Akur cah. Tunjung Bang ter. Menika sinden Amir panjenengan kok saged padha sinden wayu-ayu ning mates bundi lho. Tergantung iku mau to Le. Dalang ni mau nggih. Kurang tambahi. Kok ngadep wayang ya berarti bakul wayang. Lek ngadep sinden bakul sinden. Muci kari. Kowe ngawur sok mulane kowe sembale. Ngomong ya ditoto to. Iki rek ngomong noto ya dayoe salah minggat goblok. Ngawur arep ngomong ngene ya Nduk, reh ning lakone ndowo. Sekarang apa? Untuk supaya tidak cool. Setelah itu nanti Mbak Lucy siap untuk mengiringi Mas Topan ya. Mbak Lucy eling-eling Banyumas nanti, tapi ini biar si cool ini dulu. Apa cool? Kalau cineman kandek boleh. Apa jenenge? Cineman kandek bisa? Belum. Belum. Saya mau coba, ini saya belum coba pentaskan tapi enggak apa-apa ya? Enggak apa-apa. Oh iya. Coba anggap dolanan tapi itu enggak lah. Eh, jangan asem, tenang, iya enggak apa-apa. Kalau salah,
Jangan marah ya Pak Dalang. Oh enggak, paling tak kaploki wis. Apa itu? Kaplok itu artinya tuh kasih gantung gulungan jempol. Oh, itu di kasih kado. Kasih gantung. Wah, itu kok ada keberanian walaupun salah, itu ada percaya diri, itu namanya dikaploki ya. Pokoknya sabar ya sama saya. Sabar, sabar. Orang sabar kasihan Tuhan. Iya toh? Iya. Orang dikaploki nyonyor kabeh gitu ya. Ya terus, Nduk. Macan luwe itu tahu? Seperti macan lapar. Tahu macan? Tahu, jenengan juga tahu. Oh, saya tahu. Oh. Apa bedanya? Padahal apa? Agak mirip jenengan sama macan. Oh, aku bedanya kalau macan ada kumisnya, saya enggak. Oh iya. Goblok, kalau macan itu ada kumisnya, laki perempuan ada kumisnya. Goblok itu cerdas. Oh iya, cerdas. Jadi, tapi untuk wanita. Goblok itu cerdas untuk wanita. Oh, kalau laki-laki? Nah, kalau laki-laki namanya hebat. Oh, hebat. Saya hebat, kamu? Goblok. Ya, itu. Jadi adil. Itu nanti. Jadi pinter itu kalau untuk wanita namanya goblok. Kalau untuk laki-laki itu hebat. Nah, Jan, bocah kok lagi goblok tenan. Alhamdulillah. Waduh, wah, syukurilah, tenan iki jan. Ya ini kaya wis kademen ngono to. Itu dingin. Di sawah enggak dingin sedingin ini? Tidak. Oh, sini dekat sawah. Tahu sawah? You know sawah? Oh, iya yeah, ya, yeah. Aku tahu. Apa itu? Itu tempat yang nasi tumbuh. Bukan nasi, anak goblok. Namanya itu padi. Padi. Nasi itu yang sudah dimasak. Padi tumbuh. Orang Indonesia ada-ada saja. Kalau di sana, orang Amerika kan repot. Gabah, rais. Sego, ya rais. Karak, rais. Iya, makan ya praktis. Ya, iya, tapi rais sok.
Seneng aku guyon karo wedok. Timbang nyawang topan, nyawang sampean lebih seneng saya. Topan ini blengeri bocah lugu, lucu goblok iki jenenge lugu. Ya topan. Es. Mbak, Mbak Lusi, ijing mir apa? Eling-eling Pak Mas. Ayo Mas Topan, dang mios nanti Pak Sekjen ben berkenan mengambil anu ya. Ping piro? Ya, wis ping pindho paling akeh nduk ya. Megan metu. Jan persis Megan kembar. Halo Megan. Hari mah diuneni ya timbang nyawang kowe nyawang kono. Itu seperti kamu cantik gitu. Iya dan saya suka poninya. Suka ya? Megan poninya. Oh, belum can... panunya, itu poninya. Apa itu panu? Panu itu cut and the dust. Bukan. Kadas. Bau harum. Gelungan kegeden tak gawe minger ora katut. Panu itu bau harum. Oh, bau harum. Jadi saya dia panu enggak ya? Panu kamu, panu. Kalau lebih harum lagi namanya kadas. Kadas. Megan?
You can speaking Jawa? Dereng saged. Aduh. Yes, kalau saged ya ayo kita berdua speaking-speakingan. Speaking-speakingan. Iya, tahu. Kamusmu lepas apa ora? Aku emang ngawur. Saya suka sekali ini. Dua kali jadi speaking-speakingan. Penampilan itu luar biasa. Iya, makanya kalau suka dibeli aja. Untuk ya mainan, asal di, untuk tidak dibeli. Ya, kenapa saya enggak dikasih gratis saja maksudnya? Ya jangan. Untuk mainan anakmu dikasih geret digeret. Ya pokoknya jangan ganti cat. Diganti cat. Diganti cat kotak-kotak lah bingung aku. Wis so, ngomong Inggris. Sing enggak. Aku ya jari e sapa sing oleh disilih iki lah. Niki upama dalange duduk Pak Nasio. Pak Nasio wegah aku. Aja ngono to. Oh, masang idep lime jer lebet nang ngisor nganti aku rasa melek kok. Ayo kurang hati-hati kowe. Enggak, maksudnya aku mbok kon ngene iki lho terus kon ngopo? Iko ayu-ayu mulai teko Megan, Deni, Mbak Kartini Sabdosih, Metalis. Metalis. Natalis, Natalis. Terus Pasca. Oh, Pasca. Mari Natal kan terus Pasca. Ngawur cok e. Waduh. Kowe ngerti yo. Kono dhewe iki wedok tapi reok. Loh, kok sapa wedok reok iki? Lucy Brahman. Wis mbok dadekno ngene iki runya. Ora, iki awake dhewe iki tuntutan lakon kok iki kowe iki fragmen karo aku kok iki. Nek aku mbok gawe ngene iki akhirnya aku kena tekanan dana rendah. Loh, kok iso kowe muni ngono iki sebabe piye? Biaya make up terus tinggi. Lah iki bayaran piro kok takon. Masalahe pakku dhewe iki. Seniman iki aja ngitung dhuwit aja kok mesti ora tak hitung tapi jumlahnya lho sing jelas ngono lho. Wah, apik. Kang hitung kesel ya. Karena apa? Aku mau berusaha melu kowe mbok dadek ning ngene. Ya sak kepengin kepenginku hati nurani bapakku iki tetep kepilih maneh dari Dewan Provinsi Jawa Timur. Yo mulane awake dhewe iki ayo gawe ora ketang sinetron mini iki metili adegan ngene lho. Di awake dhewe iki babak peradegan iki dipraktekke saiki latihan ngene lho. Kowe tak dadekne wedok minangka dadi bojoku ngene lho. Jadi Pak Sekjen sih urung kuntur. Urung kuntur kok ngundi to. Selain mengundi ya kadang-kadang Pak Sekjen mengundang kita ke pusat ngono lah. Oh iya. Terus dalange sapa? Ora usah dalange iki liyane ora yo ana. Hei, putar. Ndak apa-apa, ndak apa-apa, ndak apa-apa. Sik. Kok aja sembrono to ngomong. Aku kekladuk. Ya iya. Dalange tetep iki to. Ya dagelane. Mbok. Sampai dagelane ngejak liyo tak dongano pas dalang ngudan deres gledek kan kowe. Kowe iki nang wong sing mesti ngono, ndonga nang kancane kabeh iki yo. Tapi aku salut karo Bapak dari Pak Kepala Dinas Sosial Provinsi Jawa Timur. Yeah, alhamdulillah dipanggonke nang kene Sumber Pucuk. Sumber Pucuk. Hadiah-hadiah isih utuh. Yeah. Terima kasih Pak Jono. Lah niki kok mari fragmen yo ndang diundi ben bayar paring seneng neng gini masyarakat ayo ngono to ya. Wonten hadiah kipas angin. Kipas angin. Wong leyeh-leyeh tok yo ya mbok seneni. Terus ngawur tujuane fragmen. Lho, iki cerit intine. Intine. Nuwun sewu. Monggo. Intine. Menawi panjenengan mboten mboten teman. Mboten kastu tidak berkenan kuwi tindak mawon rumiyin nunjuk. Kok iso malah dalang mbok usir iki? Lah timbang rewut terus ngantuk. Harus ditanggung jawab kok malah dukung-dukung. Iya, wong awake dhewe tanggung jawabnya beliau. Lah iya. Mula kowe iki dadi bojoku, kowe iki karo aku beda pendapat perkara milih. Loh. Ngono lho, critane iki mengko ngono tok. Kowe dadi milih figur kuwi dasarmu apa lah ora padha karo aku. Aku minangka kepala rumah tangga, presiden rumah tangga mesti engko nuturi kowe ngono lho. Sik sing ngundang itu AKN SN lah iya lah iya kesetia kawanan nasional toh sosial. Jadi, nasional termasuk bojo suami istri harus setia lho iya no sosial lho iya no nasional apa meneh kowe minangka wong wedok iki apik eleke iki tanggung jawabku bakal ning gene akhirat kuwi yen kowe karo yo donya rengkaruan ngomong akhirat kemoncolen
kemoncol. Kemoncolan iki. Kok kemoncolan kok ngirung karuan iso akeran. Buku iki muni ngono kok ya. Buku ora muni. Piye? Moco. Lah sing moco ya ora dunekne piye? Aku amban sesekno otakku melor. Apa olah ngalih kok ngene? Ngalih niku nggih ngeten lho 1000 niki rada gede sing ditepake. Apa ngolah ngalih? Lah, iya to Jan. Pamane kowe dadi bojoku aku takon karo kowe. Ya ta, takon karo kowe. Kira-kira bakal iki kowe milih sapa ngono kae? Nggih, aku nang omah. Nang omah? Sedih. Sedih. Mereka setiap ketemu bojo tukaran. Tukaran. Beda penemu. Beda penemu. Kurang kesetiaan sosial. Iya, kesetia kawanan sosial kowe. Wedok lho, wedok lho. Wedok mlakune wedok, aja ndelunyur kaya. Wedoke mbok delok teko apane? Lho, ya mlakune bareng to ya. Gandes luwes ngono kae to ya. Iki piye? Ayo, wedok lho, wedok lho. Ora kok. Ora kok rapet men iki lho mlakumu iki lho. Malah ora iso anu kuwi kok.